merdeka. Iya, ya matur sembah nuwun mendol nggo dhisik ya ana. Iya, Mak. Jan gayeng lagu kemerdekaan karo memperingati mumpung wis Agustus. Memperingati 17 Agustus. Ning ya isih 11 dina meneh. Ana apa iki? Oh, nggih. Nggih, monggo ingkang ngajeng. Ingkang ngajeng katuran lenggah. Nggih. Karo memperingati iki mau, Nduk. Iya, Mak. Nah ya isih 11 dina meneh jane sesuk metu meneh anggere ditanggap meneh. Iya, Mak. Alhamdulillah iki puji syukur kunjuk kersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe kelakon sowan. Sowan endi iki, Pak? Iki sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangreja nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik katur wonten ngersanipun Bapak Lurah Pilangreja Bapak Sunaryo sak perangkatipun lajeng Bu Penewu nglipar Ibu Sutiningsih lajeng enten Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti Kuntariningsih. Iya, Mak. Terus karo IKPR. IKPR kuwi apa, Mak? IKPR kuwi Ikatan Keluarga Pilangreja. Kuwi iya, Mak. Terus hidup IKPR. Yes. Wah. Ket mau wis guayange ora jama-jama. Iya, Pak. Terus iki lan sedaya para pepundhen ugi salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja kene. Iya. Ngaturaken gunging panuwun dene isih kepareng dawuh meneh marang awake dhewe. Iya, Mak. Sing wingi medhun merga ngopo? Merga masuk angin. Pet-petan aku masuk ngain. Iya. Wingi dudu nang kene. Oh, dudu nang kene dudu. Kleru berarti. Iya. Bajur iki ujube apa, Mak? Dalam rangka apa? Iki ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh, rasul bisa Pilangreja. Iya, nglipar. Gayeng regeng ya, Mak. Oh, gayeng regeng. Merga iki rangkaian acarane ya werna-werna. Werna-werna kepiye, Mak? Kawiwitan tanggal 4 Agustus pengajian akbar dening Ustadz Haji. Ngatemen iki. Yo terus sak banjure kirab budaya bersama Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti ya kuwi kirab 7 gunungan pedukuhan kirab 12 bergodo. Oh iya terus ana jatilane barang krida turangga seta. Iya banjur puncak acara ya wayangan bengi iki elok tenan elok jan meriah ya, Mak. Yo meriah meriah luar biasa untuk Pilangreja kene iki luar biasa. Iya, Pak. Wis ping pindho iki lho. Iya. Jan. Neng aja munggon seneng-seneng lan meriah, Nduk, nanging apa sing baku dijupuk intisarine munggo hikmah lan tujuane apa sing mbok karepe kepiye kuwi, Pak? Nduk, piye? Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujupe mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake. Iya. Tegese para warga Pilangreja taun wingi wis padha keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu. Kabeh wajib disyukuri lan kabeh dadi berkah. Lan sing luwih wigati meneh, iya apa, Mak? Warga Pilangreja kejaba ngadani rasulan mbang iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Iya, Mak.
para warga ugi saya wimbuh sepeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun dumateng warga Pilangreja saya maju dusune saya rejo bagya mulya amin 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 iya Pak Nduk piye iki ujupe wis diaturke kabeh sepisan meneh ngaturake gunging panuwun tanpa upami dene isih kepareng dawuh meneh uga matur nuwun awake dhewe iso ngene iki ya merga disengkuyung karo paguyuban warga laras dan channel Dalang Sena iya Pak uga matur nuwun diaturke Mbah Geter dene ora kendhat saben-saben wis gaweke lakon naskah awan di WA begini wis dadi jos tenan iya jos Pak bengi iki lakone sing gaweke iki ya Mbah Geter iki lagi wingi le gawe wingi sedina wis dadi wis kuwi tenang Mbah sesuk tak opahi Mbah gampang tukoke obat untu. Iya mak lah kena ngopo? Ora apa-apa. Aku wis wedi nek kualat nek karo Mbah Geter iki. Ben bar muni nek tambal untu tubles kae terus untuku lara ning saiki wis mari ngene aku. Gleleng aku wisan saiki. Iya. Wis ayo Nduk, saiki caos penglipur tetembangan. Dasare iki ya dikancani ana bintang tamune. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Mbak Elisa karo Salaso karo Denok Tati. Karo Mbak Tatin. Nek apike Denok napa Mbak Tatin iki? Oh, Denok. Wah. Positif ngene. Kalih Mbah Waluya. Terus ana meneh Nduk, sapa? Mbah Wanda. Kuwi terus oke kok bintang tamune malam iki ning do izin. Dadi ora munggah ning panggung. Iya, Mak yo gek dijumenengake. Dijumenengke iya Pak disepoti. Heeh ini kudu disepoti bintang tamu C. Monggo Mbak Elisa, Denok Tatin. Katuran jumeneng sepote monggo kanca-kanca warga laras nderek. Mbah Waluya. Kan kayak ngelumbruk ini. Lane malah linggul langsung linggul. Langsung lenggah. Nggih. Ki mong keri rung diucapke ngono kok nesu-nesu. Nggih. Kene tengah. Wis gek do meneng wae gek tingak-tinguk. Lah to. Sugeng dalu Mbak Waluya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah, sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok.
Ten pesantren pundi, Mbah? Lho kok pesantren. Lah pripun? Mondok neng sal 3 kelas 4 kok tadi. Ora sehat-sehat Mas Nggih, Gading. alhamdulillah, Sehat. Mbah Waluyo. Sehat, paringi sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Sange Sugeng Yulimbo, dalu. Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat iki, nggih? sehat. Ora masuk angin ya, iki Mboten. lagi usum masuk Usum, angin. lagi usume. Ya, ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo, sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih. Jakarta Yang ki pinten? ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta ye. Ye. Orang berapa? Banyak ye. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Ye. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bes to, Pak? Oh, dadi gede banget. Iki kowe ti, ngomong genteng. Sugeng dalu Denok Tatin. Saiki kok wingi nang kono ya denok, saiki denok kok nek aku ketelah denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu Le Gading. Sugeng dalu, nggih. Kepanggih malih nggih. Nggih, kepanggih malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngunek-unekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan, Kok gawan piye? wis tumurun. Tumurun kok pancen. Lek bapakne nek unekke kowe piye? Ya, matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Lah nggih. Apa? Lah nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilangrejo nggih Mas nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen nggih penontonnya jan kebak tumplek blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki zaman kapan le wayangan ning kene? Ket jaman Tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah ya rong weruh kowe kahanane zaman biyen iki oke sakmene Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kuwi iki penontonnya iki luar biasa ngono lho. Ora sado engkel-engkelan. Ngapa? Takon kowe Pak Lurah, nek pancen Pak Lurah ki pirsa, iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket riyen tekan saiki ana. Ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping pira? Ping pinten Pak Lurah? 113. Oh, 113. Berarti Mana? pas hari jadi bilang rejo iki 113. 113 sih jan wis. Sing jelas iki sabare merdika, soalnya nek urung merdika rasul dibom londo. Niki sing delok ta mriki lah, sing delok sing nang YouTube ya Wah, tenan lho, oke Mbak. banget sing nang YouTube. Nggih, niki mau terakhir saya melihat 4.500 berapa luar Nggih. biasa. Oh, Jan. Luar biasa. Saya berkembang ya Mas Gading. Nggih. Nggih, jenengan nggih saya kuncoro-kuncoro Amin, meluwi amin. bapake almarhum nggih. Ya pokoke apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak, lah Jadi- tapi ini nak nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin, Nggih. niki sik teng streaming meh 5.000 malahan bisa malah niki. 5.000. Nggih, ngaus 5.000. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah. Niki jan Saya luar rame, biasa. saya rame. Wi mau Ampuh. apa Mbah Wali Yai lho. Ngapa? Ora wi mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagoan aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe minggrok ya tak longi 50. Ana wong nyumbang kok dijupuki, didiskon. Lah nek maune iki daging kok ayam ngono 100 mlebu lembar lah minggrok tak longi 50 aku. Wong ana Ya jan iso. Doke sepiro, Pak? Wong kondoke kitoke mangan silet pitike. separo to. Segar. Nggih, Mas Gading. Nggih, Mbak bilih wonten pam. menika wah sampun mlebet kathah Oh, niki. kathah Nggih. sangat nih, Kathah Pak. sanget menika. Niki enten ingkang saking IKPR. IKPR. Saking Bapak Soekardi niki nyuwun caping gunung. Lho niki isine ora ana kaose, wingi ngenai kaos. Kaos biru. Wingi ana kaose. Mboten Niki enten caping gunung. Saping gunung. Sampai gunung nggih. Nggih niki enten malih sugeng dalu Mas Gading, sugeng makarya. Sukses selalu nyuwun langgam ngimpi Kang Nyekar Bu Neti. Nggih. Bu Neti. Saking Suwoto Ngalang
Nggih niki terus enten melih niki. Assalamualaikum badhe nyuwun pamundutan tembang ninggal katresnan ingkang nyekar Dik Agnes. Dipun bawani semoga acara peringgitan dalu natas dalu menika sami lancar diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat-sehat semua ke depan Mas Gading tambah laris. Amin. Dari Ibu Retno Parisi Jakarta Selatan matur sembah nuwun. Nggih. Niki tesih enten melih. Napa malih? Kirim lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, Baik, saking organisasi. Bogor. Salam Nanti saking dikirim. Nglipar. Lah iso ono meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten melih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh, Pak Gugur Haji. gunung. Oh, gugur gunung. Nggih. Gunung mah kok ya mayar men ya. Ngono Nggih, wis gugur pirang-pirang gunung. atus ewu. Lah niki napa? Oh, ning jerone Ding. Kedap. Sing telaten to engko ndak. Ah, nggih. Heeh, kok ndak ilang. Ojo kayak susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung oh, sekalian nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang taun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh, sekedap. Double telu Kagem Mas Dalang kula nuwun Nuwun. Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? Le? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto wong. Oh nggih, monggo Mbah. Wah, lah Cobi. genah. Kula ki ana bunder-bunder 5 berarti kula ndermo. Kula terima piye to? Iki bunder-bunder 5. Kula apa? Jajal tak delok Ya. to ngendi. Wacanen sing plentrongmu isih apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Suwandi. Heeh. Suwardi. Oh, Mbak Wardi kali gede. Nggih, nyuwun lagu. Apa iki? Fragmen Fragmen Ketoprak. Ketoprak. Jadi lagu po fragmen. Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun Dangdutaken. dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. Nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Nggih. Kowe mau pira? Tesih Mas Sing Gading. wonten Sampun telas niki. Nggih. Oh, Pun. nggih. saking yen kula nggih Mbak wonten Elsa. chat Nggih, tadi. Wah. Menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali asis 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Kinarto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat Nggih. ini lagi hujan jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantel. Ya pakai mantol. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Matur suwun. Ya, Dari Boyolali minta melatiri nonce tadi Ya. juga Oke, udah niki wau kirim. saking Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmara. Oh, Nggih. iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Aro lali janji janjine. spesial Pak Spesial Lurah. Pak Lurah kali Pak Naryo. Bu Penewu Bu menika Penewu. nyuwun fragmen Minak Jingga. Abot men orang nganggo apa-apa kok njaluk. Lah Wes ta, rasa mikir apa-apa to Pak. Ah. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing
rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit sak bis Sak saka bis saka Jakarta. Jakarta. Ikatan keluarga Pilang Rejo. Derek ndedonga mungkin sesuk umpamane bali ning Jakarta kali sing sambe kala sepiro beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk rasul meneh amin Amin. Gumun kuwi anggo rasul do mulih ya, Pak. iya ana panjenengane Pak Arif ya Nggih. Pak anggota dewan kayak wakilku Kok Pak? Wakilku piye? Lah, nek Dewan Dewan dhuwur. Dewan Perwakilan Rakyat DPR to Hmm. Dewan Perwakilan Rakyat lho kaya iki wakilku gak aku ki rakyate ngejel kowe iki diomong Iya, bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya, Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun nglaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun nglaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Pinaringan apa meneh, Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Berkah Mugi barokah. sedaya tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripah loh Loh jinawi. jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. pokoke wong loro ki kebak pandonga Lah ya Bakune kuwi kok. ditanggapi yo ndongake. iya wis saiki minangkani sing ndi Sing pundi Mas Gadeng? Saderenge minangkani niki enten BA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Oh, Nggih, nggih. niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh nggih siap. Nggih. Mas Gadeng Monggo Mbah, Mbah Walu yang kang mimpin mawon. aku ki ora tau mimpin doa biasane mimpin baris aku ki Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. nggih ngeten mawon kanthi pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Sena Nugroho semangga kita ngunjukaken puji syukur donga mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Sena Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Monggo Mas Matur Yadi. sembah nuwun. Niki caping gunung riyen mawon, Mbah, niki, Mbah. Oh, Oke. Nggih. sidonan. Caping gunung. Caping gunung riyen mawon niki. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Jengklengke. Jengklengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Nggih. Lah wong ngene ya lanang no. Ya ya sing jenggleng iki sing lanang mosok wedok jenggleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut. Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih, mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian. disiapke. ya. Pilangrejo. Pak Lurah Narya ya oleh. Sapa iki? Ayo alon-alon, alon-alon Jenok wae. tatin. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih. Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jenggleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tung delep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Wah ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawer, anu Delok. ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titin. Sembrono. Lah salahe marai muni kentas. Lah marah kentrase kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek ora ndelok nang kene iki ya kentros apa. Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentos? Ya nyoh nek delok ngawur. Wis ayo. Nyawa. Kok nyawa kentos? Kona.
Pak. Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbak? Kok ora pas? Wah, lek arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng sale. Oh, padahal kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram iki dasare do meterman. Kok meter? Meterman. Sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoknya. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbak. Oh iya. amang karo janor Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing Ora usah kedua- kesusu, Mbak. Terus, Arep ngapa? Arep ngapa? ora ngapa-ngapa ya. Tekne gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Oh. Apa, Mbak? Kenapa? Kok diwok Kok dadi kok muni matuk ki apa? jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki wis tau kewirangan lho Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning gone wonge wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrung ki tanganku tak leh niku kler. Lah sing dijak salaman. Kok ya dadak isasane. Pacitan serwi jana. Penak lho, Pak. Gene Rajogeti malah apike epal. Yo. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsuli iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waroyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Mbak? Duduh ki ngudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh iki. anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Kok ngeyop-ngeyop? Bajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nah, yae parian. Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe parian. Kok anteng apa Bu Prastini? Seko nggone sinten, Mas? Mbak Anting. Ya. Wah, pariane jiro lupan 56 itu 8 sama. Anteng sentengan aku sih ndak Soalnya kentekan. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, dilani no. Ana coro. Mencok ning pari. Heeh. Coro Ngcoreng mencok pari. ning pari iki piye? Mugi warga masyarakat
lan Ikatan Keluarga Pilang Rejo. Salah Salah kowe. Salah. Muni coro. Coro, berarti oh. Pilang Lah, iya, rejo. Jo. Rejo nek. Lah yo aku kan wong Ayo. Apa? Ayo. Kudu coro. Salah iku. Salah. Salah. Baleni, baleni. sing Rejo. penting O. Ganti Oh, corone karo- ganti. Oh karo O salah teh. Betul. Ya. Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Iya. Musuh masyarakat. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo meneh. Mbah Waluyo. Ayo, Mbah Waluyo. Ah. Bagus rupane. Pandiane kok ngayal. Pede temen. Men. Mugi sedaya warga masyarakat lan uga Ikatan Keluarga Pilang Rejo lancar rezekine. Iki ora Amin no, Pak. iki ora parikan ning maca koran bocah iki. Anu. Oke, Apa? Pak. Nih ya apik ya apik. Yo jasirnya. Mbak Ati iki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garise ngono lho. Sesuk Mas. mbok ya iki njaluk Pak Lurah engko lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gek gentenan ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lari gek sing mburi iki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. Weruh ulah Weruh ula. Ula. kok marake guyu. Alah. Ula apa kuwi? Ula. Ula kok marake guyu. Ula apa nih? Nek pas ngene iki lho, Mbak. Iya. Nek pas ngat. Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek ora ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Neno neno neno. Heeh. Neno neno ning nang nung. ben lengkap. Ya, kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata. Oh, Lah aja ya kan disebut dintekke. kabeh, baleni ya. Masake sih. Mugi IKPR sedaya Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo Hae. mugi rukun selalu. Amin. Maune iki lemu. Lah ya, Heeh, bener kuwi lemu palean iki aja mimperang rejo. piye Bang? Pokoke sak bangsa sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya. Ayo. Ayo Mbak Oriza. Ayo Mbak Risa. Risa. Jajare. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Nglekar neng kloso Weh, heeh, nglekar ning kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Heeh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Cekak. Sip. Cekak nang aos. Yo, Ayo Ika. jajare Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dienggo Oriza. Sapa iki? Gak yo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Ajeng jagong napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagang yo ndelok lawe nek ndrek ya juset 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggih raharja. Amin.
Mbak Ayu. Bayu. Iwak teri, Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego, Mangan ae. mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilangrejo ing dalu puniki Oh. Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Heeh. Lah ya Pak. Mbak Neti. Jejere. Mbak Bu Neti. Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur Wah. kagem warga Pilangrejo mugi tansah makmur. Amin. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Ya, Pak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. ilang sirahe. Loh, Waduh. lah kepiye? Lah iki gembung. Ah kok iso diteni nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilangrejo mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Saka kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Telek cecak. Ora apa-apa lek nuwun. Ya, sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo Heeh. Ngopo? ngopo-ngopo ya band musike. Atos iki. Aku ya atos kok. Heeh, ora apa-apa. Yo. Tidane Beringharjo. Tuku tahu Olah golek tahu ning Beringharjo. Pak Lurah Sunarya. Ah. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Ah, kae. Oh, lah iya tunggal dene. Les sukses. Sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo, tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora nang ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo Tim. Ayo. Oh DPR Pak Arif Yono. Pak sinten? Pak Arif Arif. Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif Pak Arif. Oh, Arif ki F to, Pak? Ya Arif. i mburine i ngono wae. Oh ya. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif. Mugi panjang yuswa. amin. Amin. Meneh ora? Metu apa ora? Metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Anuan Arif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku ya parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana punya? Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya sing kira? Sapa ayo? Nang si ana
kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Iki nek ora tak duni repot malike kok. Aku ya duwe nek meng parian. Turun. Arep proposal aku ya. Ayo Mas Gajah gajal ayo. Coba. Apa ayo? Tuku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali lho, Bu. Ayo Penewu. Alah langsung. Pak, rada-rada Open back. Alhamdulillahirabbil alamin. Urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Nah. Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Mbak Bunewu. Jan cantik sekali kok tenan. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane Oh, warna-warna iki iki Pak iso diucapke Lurah. kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Iki Ridwan Pak- Zamroni, Heeh. Pak Isu Pawarto, Pak Heeh. Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Wah, Iki Mas Jaki. bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, kowe banget. Maksudnya nek mbok menawa arep parian yuk. Oh. Kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepe gunung. Tekek lho. Nadya. Tekek lorek. Tekek lho. Tekek lorek dasi ira. Tekeke ra mangkat. Ora nggo Oh, pas lho padahal iki ya pas kolorek. Oh. Ora. Aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir tatin? Tatin iki rapet kene ngene ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun ngono. Ono tatone tekek. Ono tato tekek ono. Tato tekek marep meneh anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang, mlumpat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayatsa saka Wanasari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sareng dedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu rak Bapak Lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone Lurah Pilang
aja desane gemah ripat nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu semua program itu agar maju supaya kapanipun sansaya rahayu nuwun sewu bapak anggota dewan letangi esuk ora kena tangi awan gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher nadyan sugih ning ora kena pamer karo dulur digedhekke le solider nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur jemper lambang suci nek ahoron yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam nek saiki dulur pancen jaman hebat nek kok isih ana menungso sing padha nekat lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramekan mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir semene wae anggonku parian nek okeh-okeh mangko mundhak kentekan saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan Pinter ya kok ngene. Pinter tenan ya. Iso ketemu solider barang ya. wis agene dalam pinter kita delik kene aku Lah pripun? Oh, delik. Nadyan Nadyan Saratola Inomane banyu
Monggo Pur. Nggih. Komplit sampun. Berkaipun nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Nggih wonten saweran saking Pak sinten ya? Oh, Pak Agung, Agung. nggih. Nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun, Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor Iki iki? turu, anggere mlebu kek turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana lintang. Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih enten melih niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu sih. Monggo dibot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan Nggih, badhe Jakarta. bawa Sriuneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah, niku Mungkin ora iso maca dene ngaku enom. Genah Iya, Jajar. buat ngene kok. Dani kok. Nyah, iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. yuk. Sukarman, Nggih. Oh. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Kita, Sukarman. Pak. Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, lah bener. Iki nek bener berarti gua aku iki. Ya. Spesial dulu yang paling Iya, bisa ini dewe buat- lali janjine. Yang Pak. kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya. sing Mau- disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo. Piala karo Oleh amplop ya, piolo. Mbak, anu mriki Pak, ngonten tengah Pak nggih, mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Oh, nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Pak Dadamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Lho wau Mas Gading saking Bungkalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten? Pripun? Saking Bungkalma. Bung Kalma. Niki tesih Wah, enten niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih. Nggih, Oke, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewan Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen Ngawen. Wis atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Ya. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh, iya. Ya, niki. niki mau sing diceritake karo Pak Oke. Lurah luar Niki. biasa. Asetnya udah berapa Pak? 15 miliar. 15 miliar. 15 Luar miliar. biasa. Ya, ini luar biasa. Ini kita senten Koperasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wes didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ora apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae wae. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarannya apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Nyaru. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten War nggih. Grosnu. Oke. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Nggih.
Ngawene pundi wau, Pak? Pojok pasar Ngawen. Pojok pasar Ngawen. Minggu kulaan. Nek dinggo kulaan kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun Dan mandap lho, kok Pak. mundur terus lho, Pak. Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Kula mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Dalan. Lo mundur meneh. Sidene tambahi mboten Arek niki. nyelehke Oh, arep- nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Ah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku ora arep endo wae lho. Weh lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa ki. Nek lurah iki perintah lho, malah Wah. nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nek kula perintah, jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Hah? Kowe ki termasuk Lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kayak gitu. Ayo Wah, kesusu. rada awel iki rada awel. iki kan iki Pak Lurah, kayak iki Pak Dukuh, iki Budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem nggih, kudu ngono lho. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Lah iya. Saiki iki RT udah dipanggil RT. Lah, apa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saiki ono tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Heeh toh? Iya. Terus Dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggere sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu-unglune Pak RT sing maju kok. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekono. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdut ke.